Ora kok. Dadak ngolet-ngolet. Iya. Melek sik. Hah? Ben melek sik jare turu. Ora kok. Wedi. Wedi terus muni ora kok ngono. Melek kok. SpongeBob. Sik, Pak. Semangat lho, iki amplope durung tak owahi lho, isi ana isine lho. Pun. Wis. Sadis tenan. Ada aku rak yo le semaur pas to, empun. Wis. Wih, Kowe iki aja obah-obah to, Yu. Kok ngerti nek awake lemu kok malah awake obah dadi panggunge dok-dok. Untung sing ngendang ora jleng. Sampak malah. Ganggu Tatin. Arep nganu kowe, ganggu popularitas Tatin. Aja iki bejo ming muni, dek mben kae dilingguhi Tatin ro ayu ki panggunge langsung ndlesep kok. Congkoke sing nggon mburi kele langsung mandlep. Terus ire doyong. Apa takon misah sesuk iki nek pentas ki Ayu kono, Tatin kono, dadi kaya buta brahala loro dijadi. ayo dikletak wae yuk. Hah? Piye arep tak kapake aku? Ngletak. Hah? Kupinge budek. Apa ora krungu kok ya mata unek. Aku ki rak memperjelas to arep tak kapake. Kletak. Mbak iya. Gelem to dikletak. Kan gelem wae dikletak kok emoh. Lara lho. Rak. Ha ning ya ora ana akak sing jeneng ngletak ki panganane mesti atos. Nggon aku mbok. Empok buang kalian kono. Ya aja ndak ditemu. Je. Apa? Piye nek ngendang iki? Lho, aku ora ngerti pengendange ya kok takon aku. Nek menurut jenengan penak ora? Penak. Oh, berarti mati ya rasanya. Ora apa-apa. Ha pengendang. Kuwi asline pengendange iki mangkel olehmu kemayu iki mangkel. Mangkel apa seneng? Takon ana dhewe. Takon ana dhewe. Mas Denko. Ada. Hey. Jane kamu sayang apa enggak, Toh? Enggak. Yakin? Enggak. Kok tak liriki dilitno wis kecantol lho kowe. Hah? Kirik-kirik ya, Bang ya? Apa? Kirik-kirik. Wah ya gila kowe. Oh, wong tene ora ngerti ya. Nek Aku iki aja kok gayuh pengendang. Karo tukang kamera wis ditolak. kuwi iki jane meng lames ya dodo ya. Iki jane ya ingin to. Senengane iki do ngono kuwi nggodha-nggodha. Mulane kowe iki ra sok kemayu. Aku iki jogate meng jogate dendekmu nganggo. Lah kan Iki sing ditonton ki apa? Aku dune jogat ki awak kok. Lah lek arep apik kepiye wong lagi arep menikmati ngene-ngene wis anu andang ganti sekaran wae ngawur. Ora ngawur kuwi pancen disesekke kok. Lah nek pas kuwi mau piye ler joget? Piye? Sing tumlak-tumlak bleng-bleng ngono mau. Piye Jal? Ayo sakarmu kowe sing nyanyi kowe kok sing joget aku. Ya kan aku pembelaan mbok dibelani ngono lho. Lho, apa aku kok? Lah apa? Kita kanca kan? Ah, kanca apa? Lah apa? Enggak mau aku. Enggak mau. Bisa.
Terus aku sebagai apa dong? Aku iki karaku meng partner kerja. Lah ya nek partner kerja nek ya aku dibelani aku dibully loh. Hah? Dibully. Nek ngene ya. Nek perkara kowe nembang terus diiringi kanca-kanca, kuwi manut kanca-kanca. Mulane ora sok aleman. Kendange wis ntuntung-tuntang kowe meng Loh, lumayan aku gelem apa lho. Tarian ular keket ngene iki. Iki mau ora aku joget. Ora. Oh lah ya ora ngematke. Kon lakon juga wanudya yutama ngambararum ngambararum ing kusuma benten ale jenengan wis iso bedake. Langkung Bedake apa? Ya sembuh kuwi wong suluke beda kelasé nek aku buta kowe putuku. Lah yo memang persis kok ya. nggih Oh lah telek. Lah piye ta? Masa sing ngarani ngono bagus ya sop. ngene iki ta Karo wong tua kok buta-buta. mboten kula menika namung gegoyonan namung gegojekan Guguyan ora nggo buta ngono kuwi. ora trimo ya Janaka wae Janaka Wah, Janaka kene iki ya kok gedhen. kabeh ora cocok Wis rasa buta rasa Janaka. oh nggih ngapunten namung gegojekan guyon-guyonan ya Kula nuwun bacange. nggih monggo kula nuwun wong padha-padha le dayah ya Rasah kula nuwun lah ning lapangan kok kula oh nuwun. iya kula nuwun terus apa iya Sing delok lho Mbah ya Allah. Nggih. Jen. Oke biyen nganti lapangane ra ketok lho Mbah. Oh iya. lah nggih Upamane ora ana wayang iki kon lungguh ngene iki do ora gelem lho. lah nggih lah arek apa arek apa Ya bener ngopo? Ora ana wayangan yo lungguh tirik-tirik lho lah ora gelem lah ngopo. Wah nek pelayan pancen luar biasa. anjing nggih Wah zaman saiki beda karo cilik aku biyen kok. Pripun? Ndelok wayang ngene iki tuku alen-alen ning kono, tuku bungku, tuku kerupuk. Wah. Nggon sorpling kono-kono celiwik karo ayat nek biyen. Masa ya ngono lho Mbah. Oh iki rasah mungkir tenan nek sing sak umurku iki. Ora tekne nang Pak Kapolsek karo Babinsa Babin Kamtipmas jaman biyen, Pak. Lah. Nggih. Biyen iki tenan sangu 5.000 nu maksudku men iso tuku apa-apa tak nggo celiwik malah entek. Biyen lah. senengane ya kaya ngono ora Mula main ki ora apik aja ditiru kaya ngono. patahle menang ora Lah ya, bareng wis entek duitku ki aku ora ning suluk dalangan ku urung pati ngerti ngantuk turu ning sor gedang. Lah kok sing ngendang ki mutu ki nguyuh ki nguyu ya aku to. ayo senengane yo Silaka ini ya ora apa-apa panjenengan sing kalih Mbak Tatin. nggih wilujeng dalu Mbah Mal Nggih niki piyai saking Ngandap saking Sentul. oh Sentolo Nggih beda nggih karo Gunung Kidul. ulang benten-bentene Bedane apa? Bahasane kuwi ya beda kok. Contone? Nek anu mau Tatin iki lewat lapangan anu iki ange ngrunjal Nah. anu lega yo rasah maido nek Gunung Kidul ki mlung gek kaya ngene gek. ayo wis kasunyatan Ayo. lah nggih Ulah kuat. Lah ya kan desa Mawacara. Ayo. Panjen ya aku ya panjen wong Gunung Kidul. Ning Gunung Kidul ki daerah sing paling enak. Kok paling enak? ae Kaya wong Gunung Kidul to. Nggih. Rumangsane nek Gunung Kidul ki daerah sing paling enak. sebabe Apa to sing ora enak Gunung Kidul ki? napa Gegremet ki putra. walah nggih iya. Uler ulan-ulan. Mula gegremet ki angger dilairke nang Gunung Kidul ndredeke ra loke. Lah ngapa? Ndak dimasak. Lah iya lho, aku ki walang ya mijiran kok. Lah piye? Duwe pikiran terangane. Pikirane piye? Dadi wayang malang mencok ning kene iki no. Aku saka kene iki karepku ya mindik-mindik ngono iki. Ngono iki ya minger wit tik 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 tik. kuwi jenenge malang cerdas Iya. Terus kancaku ya ngapusi aku kok. terus Nek arep nitani lanang karo wedok walang ki injenen ngene oh ya. Tak injen malah nyelenthik irungku cepat. nyonyor kok Dhisik kena dihapusi walang aku ya nang. nggih wilujeng dalu Mbak Tatin Injih
sugeng dalu Mas Yusuf. Kepanggih malih menika. Kepanggih malih. Saiki nganggo ireng-ireng. Nggih, Aku biru mah padha karo Wiyaga iki sehati. Jos, nek ana sing kurang siji ya. Hah? Wiyagane nek sing kurang siji ragame niku. Lah ndi? Lah niku apa idolane jenengan niku? Oh, Pak Jati Pak jagane Jati. kayu jati. Mangan gaji butane kok. Sing suarane empuk kok nganggo seragam kaos poli to sampean malah ora. Lah ketoke mau wis digawake rene apa ora dienggo? Ora sejeng. Kirang. Ora Kleru treke anake. Wah. Ye, wonten awala Oh mboten. nggih, wonten nama. Niki jenengan waos wong aku mbiyen ki di sekolah ning diajari nulis ora diajari maca. Oh. Nggih, niki saisine. Nggih pun monggo mawon nek tegel. Nggih. Wah. Matur nuwun niki enten Bu Cangik kula nyuwun lagu setunggal rujak jeruk. Nggih. Terus sambung wanci dalu. Sambang dalu. Ya. Kagem Bapak Lurah mriki. Ya. Pak Wandi Sumbermulya. Ya, kagem Pak Wandi Sumbermulya, penggemar wayang kulit saking kula. Pak Supriyanto. Ya, RSUD Wonosari. Ya. Heeh. Ya, otak oh lah sing 100 disepuk Mbah Walu ya. Lah mbok tiker. Lah mau piro isine piro, Mas? Oh kaya reti abang-abang kok wau. Isine piro? Mosok teko kono abang tekan kene ijo ya ora mungkin ya. Ya mungkin lho, mau soalnya nang mburi wis ditiliki sik lho Mbak Walu ya. Oh sing abang ning kene. Nah, kowe kok cocok tumbakan. Tumbak cucukan. Aku ora le buka mawon. Lah niki enten awalane iki sawirane tak. Oh nggih enten semonten lembar. Nah, iki diwaca sing tenan kuwi. Diwaca sing tenanan iki. Iya iki ora jujur iki piro jane wingi? Niki pun Diitung lho. nggih tak hitunge. Ji loro telu papat lima. Kowe kok wedi banget to karo Tatin. Kabeh iki butuh Nek transparan. bintang tamune niku wah seneng. Oh iya iya. Oh arep dikempit. Kepengen dadi tape dhek. Kok dadi tape? Maksudnya piye? Lah, Kok ya. dadi tape? Tanggoku ki ngempit kowe dadi tape. Lho nek aku ngempet Yusuf. Ya getruk lah wis pokoke. Nek Malah Diwaca wae. ya, dari Kapolsek Playen AKP Hajar Wahyudi. Ya, matur sembah nuwun. Nyuwun lagu Caping Gunung. Pesan, mari berdoa bersama-sama semoga Covid-19 dapat hilang. Amin. Ya. Zaman iki pun hilang kok Covid tok. Ya, matur suwun. 300. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, oh nggih. Ya. 3 apa 5 mau iki? 3. Hah? 300 ya, Pak. 5 toh? Oh, dalange korupsi. 50 ki patang lembar. Hah? Terus 1 sak lembar. Ngapusi kok ngapusi Kapolsek ki lho. Oh, ngapusi bedil ya. Aku mau di pesta lah. Kuatir tak catut diceklik lho. Dah, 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 dah. Kabeh ki do curiga karo aku. Aku ya curiga lho, ket mau kok bandengku anggar oleh amplop kok dibuka isik. Dah. Amplop dibuka isik. Kok ngerti-ngertine nggon aku kah ngresuk dilir. Apa? Ya sing 2000 nah. Dayoh nggon aku ki liyane mung 2000-an 28-an kuwi lho ember ya 2000. Mendring ta. Bantal 2000 ne ya ping 28. Oh. Saking penyanipun Bapak Sudarmo Jatisari Meble ya. Mengger Karangasem Palian nyuwun lagu Podang Kuning ya. Katur sedaya pelanggan mebel Joglo Jatisari teng pundi papan. Ki dalang sak kru mugi tansah sehat selalu. Amin. Matur suwun. Sawane 200. Ya wis diklumpukke. Jenengan kersa napa? Wis klumpukno sik wae. Kula nawani tenan. Hah? Jenengan kersa napa staples-e? Nek le arep ku ya arep. Iki dalange njaluk diantel lho iki. Nyoh. Tak antel lho. Nganti. Mosok karo wong tuwa jenengan arep po straplese ngono, Mbah? Piye? Jenengan arep po straplese ngono. Arep wae aku sak nenehe wis Monggo. Kaya kok straples mbok nggo apa? nggo lawuh. Monggo Dik dipinanggani apa Caping Gunung. Niki mau nggih wonten pamundutan Mas Yusuf Nggih, saking saking. Pak Suparto Jakarta. Wow, nggih. Nggih nyuwun lagu Gubuk Asmara sampun Nggih. transfer. Oh, wau teng rekening kula. Lah kene njaluk kene. Neh, Njaluk. ngene ora ana ATM buka e.
Ya kan dikeki cash ngono lho kuwi lho. Pinten? Ih, Ya ampun sedaya kaya wah pada kira. Iki arep tak tuku gapet kok. Wah, jan saiki anu apa? mijuran banget apa-apa wis. Dalange ta? Butuh Mbah. Ora ya wis pokoke padha wae wong urip kuwi kabeh butuh. Ya bener. Lah wong urip wong mati we isih duwe masalah apa meneh wong urip. Lah kepiye wis kuburan isih dilar dalane kon malih kuwi ora masalah wong mati. Ya, di anu capeng gunung bawani. Sapa iki sing genah iki? Mbah, sing entuk dhuwit sapa? Mbak Tatin. Sing entuk dhuwit sapa? Dirotol. Kula. Ya kono tembangane dhewe. Weh piye? Ya mesti mawon kok kula yakin jenengan mesti ditransfer. Lah ya aku wis ditransfer. Oh, lah nggih. Ning sing caping gunung kan nang kono. Mboten ngersake caping gunung kok. Lah kuwi mau? Oh iya, Ding. Oh, cah cilik kok lali. Kakean brutu kok. Iki 50 sik. Ya Allah. Apa? Ora apa-apa lah timbangane blong. Disyukuri. Ah niki, ha. 50 ki gawe dhewe ya ora payu lho. Langke kok. Lah mbok tulisane apik ora payu. Lah ya ora. Ya. Disimpen. Simpen nanti. Mbok kok 50. Kayak kene 50 neh. Ya ora ngono carane. Jare mbok kok 50. Berarti ya mung 50 til kuwi. 50 til kok. Ya. Ora apa-apa. Iki apa sih? Caping gunung. Oh iya. Bar ngombe. Mula apa entuk? Ya aku gur takon lho. Arep nawani ngono. Percaya ora? Kono enek sing luwehan. Tandani Mbah Waluyo sih. Iki wis tuane sing kaya ngene wae ora tau njaluk kaya cah cilik njaluk. Lah aku takon, lah apa arep nawani ngono. Apa kowe anggere weruh Tatin ngelakno apa piye? Tunggal dene lho. Aku ki takon lah kira njaluk apa nawani lah aku ya mung takon lho. Mbok mawa kowe nggawa aku ah. Mbah. Ayo ditadai bareng-bareng. Sembrono. Ya aja. Telek. Iya. Aku gak sesuk nek dijak dalange Yusuf gak aku. Ndak kurasat ngono ya. Nang kono pengen mie, nang kene pengen mie. Wis ora. Ora piye? Saben bengi ngono lho. Saben bengi ngopo? Ora arep omong wis omongke kanca-kanca. Yo. Ayo ngrasa nguja kaya ngono kuwi engko ndak malam. Ora ngelak apa, Mbah? Hah? Ngelak ora? Aku jane ket mau lah nek. Ora nek nggon sepi. Ya mimik sih nek ngelak. Wah ora tegel alah. Mburi kok akeh wedang aku bareng. Ya wis ya. Aku nek sing legi-legi mah ya. Lah arepe sing apa? Nek ora arep legi ya Wis gak ayo wis ge ayo. Iya. arep joget aku 3 tahun ora joget jare. Ya. Saben bengi. Ngendene kaya ndek daging. Ngopo to, Mbah? Kok ora kuru no saben bengi lek-lekan. Ayo jan wong kurang turu ki ya marai gering kok. Mendina lunga kok ben bengi kok duwe daging. Iya. Yo nya. Bocah ki nek gegedhian katut munggah lek kowe sing dodol. Apa tandi? Kowe tanggoku wis tau gawa kono kokean numpak sepeda motor kuwi iso mabur. Oh, balon udara wi ta? Heeh. Kayak melu gantol kono, Mbah. Wah, ayo. Yo. Rasa ngurusi kae tak urusane. Ke arah. Nyawang. Jemblengke.
ora pas. Lha ya kok dadak nyekengke dadine. Jenglengane lho, mbok Lah, iya. dipaske karo sing ngendang lho, Mas Sulis. Lah ya pas ngene kok kleng kudune ora ngene kleng iki. Klenge pas piye? Ya engko lak tapasne dhewe. Pas-pas no dhewe. Wah, kuwi sinden sing kleru. Oh. Mosok sindenan urung pati iso melu nyindan ya kudune mas-masku dhewe kok pas-pasno dhewe. Sinden ngendi kuwi? Sinden kono aku kono. Kudune gones ngono ya gondres. Ning bengi iki jenengan pun neka-neka lho. Lah, Jenengan nggo Satpol PP to. endi? Hah? Apa-apa. Oh. Tukang usung-usung ya kuwi. Kok mung padake tukang usung-usung ya. Yen memajan. Ngapa yang guyu? Lucu nek hal lucu. Lucu sapa sing lucu? Wis ora engko wae. Cah cilik cicil. Ya sesuk tak gedhe. Piye? Apa? Piye? Mencicil. Lah iya, pancen iya. Oh, sakonono malah enteng. Lah iki. Lah ngapa nek diakoni? Aku ora melu-melu lho. Si Daro kenek walate to. Ya. Mong karo janon Mas, ana kendangan kok kaya sepeda motor. Tapi ya toh, Mbah? Ini kaya busine mati ngono. Ya berarti mah elok no iso nirokke sepeda motor barang. Jenenge Mas Sulis. Bronjong. Wah, Iya. Jenenge bronjong kok. oh iya ning kursi tok. Lah, Ya. Dadi ora tau dibonceng ke sepeda motor, lah kursi tok bombeng ngono. Mbok yo muga-muga nek wong nyawer reketan. Lah ngapa? Lah gawe sinden iki lho. Lah aku duwe kene dijolke kene. Wah. Ora kok ya. Lah piye ta? Emah. Yakin? Emah rasa tape ya. Aja. Gua watake tatin kena kowe mahmoh ngono dicacahke kolonjono lho. Oh lah nggih niku peternak hebat. Lho. Ratung. Ora rasa. Panas. Patasmu Nek cara sinden sepuh kuwi susuran. Lah Jare Mbah Waloyo. Ora saiki wis dilepeh kok susure. Lah ngapa, Mbah? Yo, kuwi rak ngomongke, aku iso ngomongke nek sinden jaman biyen ki ora lipenan teng bedinir ngene. Ora ta. Anggo. Terus susuran teng bejete kae ngono. Muni panas ngono iki susure ora dicopot ra geganjilan susur. Panas. Jengko bar bawa gek kembang-kembang gek itu. Wis rasa kene iki ya. Ya udan panas Panas udan. panas udan nih. Piye?
Panas hutan Pengen tau dani. Ora nek mendung ah. Ora apa-apa isih cilik iki dikapak-kapake luwes. Kok isa? Lho, cah cilik lho putuku cah cilik umur 4 tahun kowe munggah meja ora nggo klambi aku kathok ngene iki malah mbok ning. Wah, putuku seneng. Lah coba kowe ora nggo apa-apa munggah meja. Langsung go nang pakem kok lek. Enggak. Anek Yusuf iki piye? Oh ya wis ora pantes kok ya. Ya kuwi ya cilik ya ora, gede ya urung. Oh ya kuwi cara dilene agi cematak. Sematak. Gembodhok urung. Garing orang kepek ya wis manis. Panas udan aling-aling. Apa kowe ndilat aku? Apa iki omong karo sapa? Pak Jaji mau kang manis apa ndilat aku? Ning yo ora. Garing manis. Padak ke. Capi. Terus meneh. Guna. Iya, jelas-jelas, Mbah. Minangkane Pak Lurah, Pak Kapolsek. Iki Pak Kapolsek Semanu barang rawuh. Nggih Pak Kapolsek pelayan sedaya matur nuwun Pak Dan Ramil, Pak Babin Kamtipmas, Pak Babinsa, Pak Lurah. Nggih. Pokoke komplit para punggawa. Ya. Kasih muni ra nyawer ya. Engko Oh engko. nek wis bubar. Nyawer. Wong iki diparingi pira-pira kok ora trima lho. Lah ya biasane nyawer nek ra nyawer ya dadi piye ngono lho. Aja sok ngono kuwi. Lah piye? Mojok-mojokke piyayi nek ngono ki jeneng. Aku ya Galo ngono kelampean lho. Ora, gatel lah okure. Jupuk korek. wis meneng. Iya. Gusti kawula nyuwun mugi tansah pinaringan slamet pensiun nek dagelan tuwa mengklomat kelamat. Kok anyar? Angel golek kok ngene ya angel. Angel. Ngene iso ditirokke bocah-bocah nggo golek duit ya nak. Ya. Ngene iki padahal lek ngarang iki karo madang yo nganti keseretan ki piye carane menika wae. Monggo di YouTube kudu ganti ampun bengi lapek. Ndas kuwi. Ya rasa nganggo. Oh, rasa nganggo yo. Rasa nggondas wong ya. Ora ndonggas, ora gondas ki malah murah jane ya, Mas. Apa? Apa wi? Kok ora gondas murah? Ana lho sing duwe ndas ora ndek gulu ya ana. Apa? Contone. Uwi? Uwi iki waduh kepacuk ndase. Ora ana sing waduh kepacuk gulune uwi ora ana. Lha iya. Ana sing duwe rambut ning ya ora ndek ndas. Apa? Jagunge apa nang ndas jagung. Ning ana rambuté ya. Lah iya. Anek kowe, Mbah? Komplit kowe nek rambut nek sirahe ya. Panganan sing paling penak mung dipangan karo gledhek nek ngadeg angel ya nang. Apa? Ya jagung kuwi. Lah piye? Kayak jagung bakar pangan gledhek nek ngadeg ya babak bunyake rong. Mula sok dienggo pacitan. Pacitan ki iso marekke wong edan. Iya, yakin ora jilih seneke ora jilih. Seneke jilih. Kok pacitan kok marake wong edan iki? Itu, kula tau kepethuk wong edan. Tak takoni iki apa? Oh, roti mari wae. Terus iki apa? Iki tahu mari ngono. Terus iki lemper. Tak takoni mari ngono. Terus iki apa? Apa tin? Apa tin? Apa tin? Apa tin? Kok jadi takon Iki apa? Oh, anu Pak Kasiwun. Mbak Tatin. Napa niku? Mbak Tati takoni. Tak takoni Pak Kasiwun, Pak Kapolsek Semarang. Dijawab, ditekoni dijawab. Siapa iki? Aku urung pati ngerti. Alah, Napa Pak Lurah, Pak Rano niku napa Pak Rano? Men dijawab Pak Lurah. Ya wis aku wis aku. Mari ya. Oh, mari ya. Edan aku dadi. Telek. Wis ngono.
ngono kuwi mau rame guyonane apa sing arep tak tok eling mikir sawan ra ketemu Sak metumu wae to, Mbah. ana luwak kok gondol setagen bejane ngawak diundang genduren anyar iki tahun baru ganti baru sing ping pindho klebu uri-uri kabudaya iki ana desa playen iya ini ayam uga tentrem saben dino lan saben dinten wis ora ana wong susah ora ana wong muring niku boten wonten nek lurae namine lah Pak Rahno piyayine gagah kaya Raden Gatotkaca sopan santun karo sapa-sapa ning nek digawe kagol aja takon dosa iki ngono lurah pancen kena conto wingi jagone mung siji ora ana loro sing milih kabeh ya mung rondo kepingine Pak Lurah mengko dadi meneh jaman samangku menika wonten Bapak polisi le nyambut gawe ora kenal awan utawa bengi karo masyarakat tugase mesti ngayomi ngoyak-ngoyak penjahat karo wong sing korupsi Pak Lurah ku ya luar biasa pun ping pindho niki ping pindho mulane gek kacek sesuk gek ping 3 oh lah nggih gek ping 3 cara penyakitnya nek pindho gek kacek sesuk mari gek ping 3 oh lah kuwi buat meneh sing dadi tentara lah ngapa cari badan harus sehat kuat manggul senjata ampun adalah bisa dengan keluarga walah demi membela ini nusa dan bangsa luar biasa abad meneh ngono lah sing dadi dalang lah ngapa arep cilik iki triyang piyayine dikongkon gampang masa angel kok aku dikongkon mongko nek dalang sewengi ra meneng tansah gemromang oh lah iya kancane nang nggon peteng ning iki sesuk dadi dalang kondang oke amin ya Gunung Kidul duwe dalang cilik sing apik disengkuyung pokoke ora usah non sewu Mas Yusuf nggih wong aku wis cok nuturi arep awakku dhewe ora genah ke cok nuturi yang penting ora usah kepiye-kepiye sik yang penting sederhana pakem dan lain sebagainya kemaking kok keri galak kok keri yang pun kula dicap pun dicap mecicil kok sing ngecap sapa iki ora nggawa cap kok sing nggawa stempel sing nggawa stempel ora disedia mongko Kowe ra trimo tak onekke ra trimo. terima wae makane wis meneng wae kowe yo nat Tak urus tepene iki. ora urus karo nang pengadilan ngono kae iki meng kaya ngono kok tok urus nganti kaya KTP. Pasti lho, kok meng donekke mencicil lah, kowe mencicil ra? Ora. Kono ya iya ngono ka. Ya ora apa-apa lah, aku ndek motoe. Aku ya ndek moto semono uga. Lah ya wis to, sesama waduh. Ya pokoke gandeng dome duwe moto wong loro pecicil-pecicilan ora. Oh malah do kaya
Iki ngono jenenge rasul, mulane akeh warga sing kumpul. Lah iya. Ayo ndedonga supaya kabul. Amin. Kecamatan Tokapanewon Playen Desa Playen muga tansah pinunjul. Amin. Allahumma amin. Monggo iki anu perangkat iki nom-nom kabeh lho, ora ning sing tuwa dirombak kabeh sing tuwa kudu dilereni saiki sing nom-nom kabeh. Cara carane bung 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 bung. Jos sing tuwa malah mingkari lurahe. Ning lurahe iku ora tuwa ning dewasa. Sebabe? Lho tuwa karo dewasa iki beda. Oh lah beda. Bedane. Lho, mosok nek kamu kae pekno kambil dewasa, ya rene no. Pekno kambil sing tuwa kae. Kae sing mentolo ngetan ki wis dewasa. Ora sing nek tuwa ora entuk berarti. Bener. Ora entuk kambil ki ora entuk dewasa nek tuwa karo nom. Lah nek tuwa ki dienggo wedang barang oleh wedange wis tuwa le ngono. Ora wedange wis dewasa, monggo. Oh, Mbak yo Nadian. Nadian. Ya, latihan wadon. Oh, nyanyi wow rasane. iki Mbak sapa iki? Mega. Pacarmu? Bu. Jenengan iki kok ya Apa ta? Marai emosi ya. Cah cilik iki ra entuk emosi. Untuk wae kok. Marake engko gelis gede lho kowe. Lah ya karepku ngono. Tenan to? Kandhani kok aja. Wah. Aja. Aja. Aja nyauri kae. Ya wis ra nyari. Duwe utang ya men rasa sauri. Ya wis fokus Mbak. Yakin. Yuk.